kula jadi katongan ana ing oleh kalungga. Ada wonten salah satu dari kawan. Oh, Edro Seti. Ono salah siji pawongan Edro Seti. Menika lho. Yo duweni dolan tekan Badhe mboyongi kan itu dari mati. aku boyongi bokok bisu bayu. Menika lho. Yo tekan buat romanane kanggo ngadeg Edro. Wonten ing tuwing kali estunipun sampun boten amat disaged kamampun Prabu Indra Sekti wonten ing kali lajeng para abdiwan menika sampun boten kirang-kirang anggenipun ngetaken ninggalipun Indra Sekti nanging sedaya saking pasukan Dadoke pas lain. Yo tak boyongi wasana. ora bisa kali kalimbang munduraken ateges kalah juara sami kasore yudo Dadi siramu ngageran powongan gerejane Edro Seti. Wis rapo. Ing kene ingsun nyuwun kuwane aku Bambang. Sowan kali ngarepane ingsun. Males ae Kang, males ae. Aja gelem. gelem Pak Ya kandhane. Cocok. Dilai patihe kok. Aku Bambang bocah bagus milonan. Rayuan gombal iku. Rayuan gombal. Gede kamu barang. Patihe jaluk. Tolong nalar masane apa Ora ono bojo bapak. untuk dalam mesin Kaget siramu kawan suku kaki jalanan Bambang. betul kaget namun kita mau sekasan ing pakujaran Oh, rasa bisa jule monggo kaki dia jalanan. pengen aku ke pakujaran ini Bambang. Tidur. Rasa bisa jule kaki jalan. Orang saya dadak pegawe diwenehi mangan pareng ukuran sarwa temu Pak monggo terus pun kau juga sing kowe pengen ke pakujaran Kumis depan kecilan. Kene ora. Aturan banget demo iki. Waduh, jadi nak itu. Tahu dijajah
Memang yo ora eksis toh. Trauma. Tenan begini. Sapa sing janji-janji marang silang? Sang Pituran Kusma menawi kapitik jenengan Jawa Keparikan sesuatu sebuah materi saking Adipati Indosuri dengan akun dari usaha Sanggup. Yen to marang silang sanggup, ini dino iki uga ajepono Bupati Indosuri. yang kemudian saya berkelompok di aktual sakit ngomong dan menurut tasik wonten hubungan kagem aku bapak Kalau bisa marang Jakarta ini.